Pacitane akeh ya wis ayem banget. Alhamdulillah. Ya sawerane iki ya wis ngawe-awe kok ngro ora diwehi jotos kita. Dasare terang ora diparingi udan pancen iki. Iya kon udan pengen kena urung diparingi. Ya banyune wis langka banget ora udan-udan gumun. Ning dasare tetep adem ayem temenan. Adem ayem sandingane galon kok karo kae tremos. Adem ayem. Pentingnya anggraman tuh main jalur. Bisa. Pokoknya aman terkendali. Aman terkendali lah ayo gue. Nangkene ya sih nanggone dewek kasih kebumen ayo. Bisa. Biarpun yang anukan hari gunung mesti kini nangkene hari ratan ayo gue. Bisa. Ya tetap aman. Aman tentera. Adem ayem. Ya yuk. Iya kakange. Aman tentrem. Dasare duwite akeh. Sing pada duwe ya bisa. Kari golung plesir. Mari bocor ya kena. Bisa. Terus mari ngendi maninge jati jajar ya nak. Ning ki anu nang aring pantai lo gending ae gue. Singangine nang kana semirbit. Ya. Silir-silir ning pantai lo gending. Lumayan adem ayem.
aman tentra. Silir silir neng pantai lo kecil.